Di kapan onor riyadhah dan mujahadah kok ten mriku nglanggar tatanan syariat, tetep niku hasile adalah laknat. Mulo hati-hati niki para hadirin wal hadirat. Mulo dari peristiwa yang dulu dialami oleh beliau Kanjeng Syaibul Ghaz Al-Jalayni ingkang sampun tertulis dengan jelas ten gene unsur yang ketiga, manakipipun Kanjeng Syekh akhire kula lan panjenengan saged ngertos bilih kasyaf futuhiyah utawa raf'ul hijab niku dibagi menjadi dua. Enten kalane futuhiyah rabbaniyah dan futuhiyah syaitoniyah utawa sing disebut kasyaf rabbani dan kasyaf syaitoni. Tulung niki jenengan emot-emot kanthi estu nggih, supaya mangkih panjenengan saged bedakaken endi to sejatine kasyaf sing sejati lan kasyaf sing fatamorgana sing palsu. Kula wangsuli malih, nak dipun tingali saking sejarah yang dulu dialami oleh beliau Kanjeng Syaibul Ghadir Al-Jilani, akhirnya saged di ringkes menjadi dua hal. Futuhiyah, kebuka ing ati, tondo-tondo nak zikir wirid kulolan panjenengan niki wawis ono buai hasile. Kulolan panjenengan mestine bakal mengalami tenggene pembagian dua hal niki. Ingkang pertama yaiku sing disebut futuhiyah rabbaniyah, sing nomor loro futuhiyah syaitoniyah utawa kasyaf rabbani dan kasyaf syaitoni. Kasyaf rabbani utawi futuhiyah rabbaniyah niki wau dipun bagi dados kalih. Ingkang pertama yaiku sing disebut khisi, sing nomor loro khiyali. Dadi kasyaf robani utawa futuhiyah robaniyah niku dipun bagi menjadi dua. Yang pertama sing disebut khisi utawa kasyaf suwari, sing nomor kalih khiyali utawa kasyaf maknawi. Kasyaf suwari utawa khayali niki dipun bagi malih dados tiga. Niki tolong mangkih jenengan pahami piyambak, kersane mangkih jenengan nak pun dugi ten kene kasyaf futuhiyah mangkih jenengan boten bingung. Ciri-ciri utawa pembagiane kasyaf suwari utawa hisi adalah satu, terjadinya kasyaf hakikat basyariah, sing nomor loro munculi kasyaf hakikat misaliyah utawa amsaliyah, sing nomor tiga hadirnya kasyaf utawa futuhiyah hakikat kolbiyah. Niki adalah pembagiane tengene kasyaf suwari utawa tengene hisi. Sing nomor kalih kasyaf maknawi utawa sing disebut khiyali niku nggih dibagi menjadi tiga. Yang pertama adalah kasyaf firruh, yang kedua kasyaf fisiri utawa fil khafi, sing nomor tiga adalah kasyaf fil akhfa. Mana mungkin ahli suluk, ahli wusul orang mengenali iki, kok piyambake ngaku aku selamat. Kulo tak roh wongi.
Mula kulonan panjenengan iki butuh pembimbing, butuh guru, butuh kiai. Mergane mangke kulon jenengan nak ngalami iku saged curhat, melaporkan hasil dari futuhiyah kasyafibun. Mula niki kula terangake kedhik. Sing penting jenengan paham ciri-ciri ini pun seorang salik yang sedang suluk lewat dikir piyambake kedugenan sing jenengane futuhiyahipun al-fattah utawa kulon jenengan kedugen kasful hijab, kebukae hijab, yaiku sing nomor siji kulon jenengan manggon ten gene kasaf hisi. Sing pertama sing disebut hakikat basyariah, kulolan panjenengan niku diparingi ngerti dening Allah lewat bahasa sing enten ten gene dunyo. Kulo contoh aki kersane jenengan paham tondo-tondo ni. Mungkin kulonan panjenengan melaku-melaku ningkono kulon jenengan kepanggih kalian desa wono salam wono kui alas salam kui yo ya selamat. Oh berarti intine Gusti Allah kui ngekai aku kabar lewat tulisan di dalam diriku kui ono hutan sing kudu diselametake ben penghuni-penghuni niki mau yodo selamat. Niki contoh kecil. Kula njenengan jalan-jalan ten jalan pantura terus kula njenengan diselip mobil ning burine ono tulisan sangkan para ning dumadi. Akhirnya kula njenengan ngerti, oh aku dielingi ke Gusti Allah. Kon cokat caket ndang tumuju ningune Allah. Iki maulah sing disebut kasaf hisi sing manggon ten gene hakikat basyariah seorang anik. Niki contoh mawon. Niki mangke jenengan kembangake piyambak. Sing nomor kalih tondo-tondo nak seorang salik niku wau pun kebuka mata hati ini pun, mata pikiran ini pun piyambake dilewatake dening Allah lewat nopo kasaf hisi yang kedua sing disebut hakikat amsalia. Contohnya pun kulolan panjenengan turu ndelalai mimpi dia jak-jak asu. Akhirnya nopo kulon jenengan tangi. Akhirnya kulon jenengan paham ya Allah, berarti diriku iku mau masih dikuasai oleh nafsu sabu'iyah. Ya Allah, berarti aku kudu temen malih oleh riyadhah dan mujahadah oleh dikir. Semanten ugi kulonan panjenengan diketokake diduduhake dening Allah tenggene alam amsal amsalia tenggene jiwa kulonan panjenengan mbuh ten mriku lewat alam mimpi mbuh lintasan tenggene jiwa tenggene batin kulonan panjenengan. Misale niki misal mawon contohnya kulolan panjenengan iku kok dijaluki tulung wong. Pripun kang niki kula kok lara ramari-mari. Lha lara apa sirahku iki? Ndelalai ning batin niku enten bayangan. Mak kelelap roh. Uwit kelor. Uwit kelor mboten godhong. Akhirnya apa? Oh,
Ya tak cipok kewet. Ngene wae Kang. Sampeyan nggodhog wit kelor engko 300 sedina ping 3. Niku bahasa-bahasa amsalia. Tapi sebenarnya bahasa amsalia niku mboten ngoten teke maknane. Walaupun toh iku umpama dicakake kok mandi manjur alias saged nambani penyakit niku, tapi kanggone seorang salik itu bukan tujuan asli. Kenapa kula njenengan ketika dicurhati orang seperti itu kok muncul uwit kelor kasebat? Lah ewan dini ciri-ciri kasaf hakikat amsaliyah niku, perkara niku tidak bisa diulang kedua tiga kali. Misale niki wau ana wong curhat terus kon godhog wit kulit wit kelor gawe adus, terus piyambake niku wau kok ditularake karo wong, aku mbiyen keko dikandani kang kae godhog kulit wit kelor ku mari kok akhire tiru-tiru niku mboten bakal iso mari. Semanten ugi wong sing ditangkoki iku mau kok nularake meneh karo wong liya, itu pun juga tidak mandi. Karena cukup sekali, karena iki bab masalah kasyaf sing disebut hakikat amsalia. Contone malih ana ibu-ibu duwe anak cilik digowo ning ngene wong tuwa. Wong tuwa iku mung ngomong, "Mbak, napa, Mbah? Sampeyan apa ngetiki gawe ndek iki?" "Nggih, wah, anake sampean iki kena sawan berkat." Iki contoh. Contoh mawon. Bayangan sing muncul ten ngene hakikat amsaliyah niku sebenarnya mboten niku tujuane Allah niku. Nak dimaknani niku koyok ngeten. Kenapa bahasane kok kena sawan berkat? Walaupun engko dideplokake berkat terus anake ku ndelalah yo adem, tapi maksudnya Allah maringi bahasa amsal niki wau ngeten. Intine kuwi nalikane makane ku mung ngetiki gawe atine grundel, mergo entek nggawa beras akeh, panganan akeh, rek entek bali akeh mung segone sithik, panganane sithik, lawoe ya ora mejaji. Dadi sawan iku asline muncul dari nafsunipun mbokipun sang jaban bayi. Jadi niki butuh takwilan, butuh pemahaman. Lah nek ngeten niki mangkeh berarti napa? Niki mangkeh ketemune tenggane kasaf syaitoni. Jadi nek kasaf robbani niki ketika mendapatkan bahasa ngoten niku piyambake tidak berani melangkah, tapi dimaknani secara detail. Nek piyambake kok langsung mengambil jalan pintas dijibukke kalau paniwet kelor mari, berarti mangkeh kulon jenengan. Faunabi ukum bima kuntum fi takhtalifun, faunabi ukum bima kuntum tak malun. Apa ini bakal nompo karma? Mergo apa? Nyalah guna ake bahasa amsal niki wau. Mula hati-hati para hadirin wal hadirat. Ingkang nomor tiga sing disebut kasyaf hakikat kolbiyah. Ciri-ciri ini pun nak tiang kalau wau dilewatkan, melewati hakikat kolbiyah, piyambakipun menika dipun werohake, dipun temokake dening para jiwa sukmo alami para anbiya wal mursalin, para leluhur-leluhur ingkang sampun ngerumi ini datang kita sedoyo. Piyambake dugi mejang, piyambake
maringi sesuatu lan sak panunggalane. Lah kuabeh sing ditemoni kaya ngoten niku nak manggon ten gene kasyaf rabbani, sang salik kudu lapor ten gene guru pengampuntenipun nyai. Kula niku kok sering ketemonan niki niku pripun? Nak ten gene awal niku nggih ngeten. Nyun sewu yai, kula niki kok angger ketemu tulisan niku ati kula kok greg. Niku grege kula niku pripun? Oh, jenengan niku berarti dilewatake ten gene kasaf hakikat basyariah. Terus kula niku kadang nak mimpiku ketemu ngeten. Oh, berarti jenengan niku dilewatake hakikat amsaliyah. Kadang kula niku ditemoni ngeten-ngeten, bahkan kula mboten turu di antara sadar dan tidak, bahkan kula niku nggih sadar penuh kok ditemuni ngeten-ngeten. Oh, jenengan berarti dinggonake dilewatake dening Allah ten gene kasaf hakikat qalbiyah. Ning kabeh iku mau sang guru bakal jawab, sapa sing jenengan temoni niku? Jeng Sunan Kalijaga. Oh, ngeten berarti. Jeng Sunan Kalijaga niku ora nggadahi asma sing jenengane Raden Syahid. Berarti jenengan iku intine diperintah dening Allah kon musyahadah, aja mandek ten gene muka syafah. Lah carane musyahadah iku awale Kalijaga jogonen kalimu, tempat mengalirnya darah, tempat mengalirnya hawa, tempat mengalirnya urip sing diarani dikir mlebu metune napas. Oh ngoten. Iya. Lah nek gurune mboten ngerti, wah berarti jenengan iku wis ana tanda-tanda wusul kan? Mboten. Malah sang guru niku ngeikan dan hati-hati, hati-hati kan. Niku hanya sedikit dari coba utawa balak yang diberikan oleh Allah untuk menguji jenengan. Jangan sampai jenengan berhenti mandek terlena, terkipu-kipu tenggene makom niku. Niki adalah muka syafah rabbaniyah sing tenggene hisi. Lah bagaimana dengan futuhiyah rabbaniyah yang kedua sing disebut khiyali utawa kasyaf maknawi? Pertama, kadang seorang salik saking kentenge oleh dikir, oleh riyadhah mujahadah, dilewatake dinggonake tenggene napa? Kasyaf firruh, piyambake diketingalake dening Allah. Yo iku lewat asma, asmane Allah. Mulai dari Rahman sampai As-Sabur. Piyambake dengan mata batine niki mergo kebuka hijab sing nutupi ati. Piyambake diduduhake dening Allah tentang hakikate Asmaul Husna. Niki mboten sah kula dawa-dawake, mangke jenengan nak kadang dilewatake mriki tetep jenengan kenal. Yo umpama contoh kecil nggih, contoh kecil mawon lah. Ujug-ujug jenengan niku ana rasa welas kaya banget. Jenengan niku koyok-koyok kudune kok apik. Nyuwun sewu niki. Apik nulungi wong sak roe. Kadang-kadang niki kesabarane kok luar biasa dan lain sebagainya. Niku hanya gambaran kecil. Tapi ada yang lebih-lebih dan lebih detail lagi tentang hakikat firuh niki mau. Terus ana kalane kula lan panjenengan oleh istiqomah mulazamatu dzikri mudawamatu dzikri, kula jenengan dilewatake kasyaf hakikat fil khafi. Akhir kula jenengan diduduhake sir, rahasia, rahasia sifat wajib Allah. Niki pun boten saged dibayangake malih niki. Karena niki adalah alam di luar jangkauan insaniyah utawa basyariyah menungso. Mangke jenengan tetep dinggonake tenggene niki.
langsung sing terakhir ono sing dinggonake lewat nopo sing disebut kasyaf. Sing terakhir yo iku mukasyafah fil akhfa, piyambake dikenalake dening Allah dateng zatipun Allah piyambak. Nak mbon niki nggih mbon boten usah dibahas malih. Intinipun sinten kemawon yang mempunyai himmah cita-cita yang luhur, mula piyambake iku mau kudu anut karo aturan main. Mula nak ditingali saking sejarahipun Kanjeng Syekh Abdul Qadir Al-Jilani anggenipun piyambakipun suluk, ternyata ada dua hal sing perlu kula njenengan imut-imut. Yang pertama, kula lan panjenengan angger oleh belajar suluk kok muwafaqah bisyari utawa muwafaqatu syari sesuai dengan aturan syariat thariqah haqiqat ma'rifat, tetap kulon jenengan bakal melewati kasyaf rabbaniyah, boh niku hisi, boh niku khiyali. Tapi nak oleh kulon jenengan belajar suluk riyadhah mujadah kok mukhalafatu syar'i, melawan aturane syariat thariqah haqiqat ma'rifat, berarti kasyaf sing kulon jenengan tampi yo iku kasyaf syaitoni. Hati-hati niki. Lah ciri-ciri ini pun pripun wong sing dinggonake tenggene kasyaf syaitoni. Kasyaf syaitoni niku nggih dibagi enten kalih. Sing pertama adalah kasyaf istidroji, sing nomor kalih kasyaf dolali. Istidrojiun kaliah dolaliyun. Ciri-ciri ini pun tiang sing dinggonake tenggene kasyaf istidroji adalah, pertama, ketika dia melakukan riyadhah mujahadah, dia mukhalafatu syar'i, ngelawan aturan syariat. Pertama, niat. Niatipun piyambak niku adalah kepengin ABCD. Contohnya, kulon jenengan ngelakoni amalan wirid dikir ABCD, tapi niate atiku ben kebuka hijabe, aku ben dadi wong sing ngerti sak diri winarah, aku ben dadi iki, ben dadi iki, ben dadi iki, iki maulah sing disebut mukhalafatu syar'i. Sing nomor loro, ketika riyadhah mujahadah piyambake mboten ngertos sing disebut dalane usul, alamate usul sing dituju ketika usul. Jadi orang duwi kendaraan umpama duwi ora roh rute dalane, ora roh alamat yang dituju, apa meneh kenal karo yang dituju. Sing nomor tiga, piyambake suul adab. Maksudnya pripun, ketika dia melakukan riyadhah mujahadah, orang gowo tatanan hukum syariat, ora ono wudune aduse kudu melakukan ngene ngene ngene, intine adalah bertentangan dengan hukum syar'i. Mula nak ana wong lakon kaya ngeten iki wau, berarti kasyaf yang akan diterima adalah kasyaf syaitoni utama futuhiyah syaitonia. Mula kula njenengan boten sah kaget ana wong iso nerawang kene Jakarta roh. Kadang kene Jakarta ngerti wong kae kikik turu, wong kae kikik mbut gawe, wong kikik mangan dan lain sebagainya. Ampun kaget. Delok nalika perjalanan suluipun mukhalafatu syar'i apa muwafaqatu syar'i. Kira niku tok kula lan panjenengan anggenipun bedakake. Mula jaman sakniki kathah wong sing ngerti sak durunge winarah, bahasane kathah wong sakniki sing duwe titel ning aulia syaiton, wali syek, wali-waline setan, aulia isyayatin, boten aulia Allah. Ciri-cirine yaiku ketika piyambake suluk, dia mukhalafatu syar'i. Bahkan ketika piyambake wis nganggep dirine itu adalah hasil wusul,
piyambake ngelirwakake melupakan tatanan syariat thariqah hakikat dan makrifat dan lain sebagainya. Iki hati-hati para hadirin wal hadirat. Awas warga BCT ojo sampai bersekutu dengan orang-orang tersebut. Hati-hati. Terus yang nomor loro, kasaf syaitoni, sing nomor loro adalah dilali. Samu hasil dari riyadhah mujahadah yang mukhalafah nulayani hukum syara adalah dia menjalani atau bertemu dilewatkan hakikat firruh mukasafah hakikat fil akhfa fil khafi. Sami podo ning bedane itu adalah awal dari perjalanan sesuai dengan tatanan syariat nopo mboten. Sepindah malih panjenengan kula wanti-wanti, kula jenengan sing diugemi cuman siji wae lah rasa hakeh-hakeh. Buah dari anggenipun kula jenengan belajar suluk lewat dikir adalah muncule akhlakul karimah. Nak tenggene manakipun Kanjeng Syekh wa min karomati, di antara keramat-keramate Kanjeng Syekh, Kanjeng Syekh iso mabur, Kanjeng Syekh iso nyabdo pitik mati urip meneh. Tapi kanggene kula jenengan wa min karomati, di antara keramat-keramate warga BJT adalah akhlakul karimah. Wah, warga BJT keramate mentu rupa napa? Sabari luar biasa, ridhone luar biasa, ikhlase luar biasa. Mun nikulah sing kula karepe di antara keramat-keramate warga BJT adalah li utammima makarimal akhirat. Biyen warga BJT asale medhit saiki blubunipun ora duwe rasa iman belas. Terus biyen iku dono sunan saiki sabuar. Biyen sing asale emosine muncak egone terlalu gede saiki wis belas. Niki waulah arah perjalanan sedaya keluarga besar Padepokan Jagataruk harus menuju tenggene innama buiftu liutammima makarimal akhlak. Keramate warga BJT adalah akhlakul karimah, budi pekerti sing luhur. Mugo-mugo anggenipun kula lan panjenengan belajar suluk lewat dikir niki dipun paringi maunah kekuatan dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin.